Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu Sagung Dumadi. Salam budaya, lestari budayaku. Sebelumnya perkenalkan saya Elisa Orsarus Alaso. Saya Galih Pramudia Putra. Mugi kawilujengan kasarasan tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sami. Mboten kesupen ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng sagung para tamu wonten ing adicara uji kompetensi keahlian seni pedalangan SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta warsa 2000 selangkung. Kepada yang terhormat Kepala Sekolah Kejuruan Negeri 1 Kasihan Bapak Agus Suranto SPD MSN yang kami hormati, juga Bapak Ibu guru karyawan yang kami hormati, Bapak Ibu orang tua wali siswa yang hadir, juga Bapak penguji, ada Bapak Fani Rikian Syah MSN dari Sanggar Seni Kademangan pimpinan Ki Gondo Suharno SSN, juga Ketua Paguyuban Dalang Muda Sukrokase Yogyakarta, kemudian ada Bapak Srikawan SSN dari Pepadi Bantul. Juga tamu-tamu kehormatan, Bapak Ibu Guru mungkin bisa disebutkan Mas Galih. Sugeng rawuh. Mbak ampun ngoten, Mbak. Sugeng rawuh kagem Pak Agus Suranto SPD MSN, Ibu Nancy Masito SPD, Ibu Nuni Widiasih MSN, Bu Kunti Nawaruci SPD, Bapak Tri Nurwanto Sarjana Seni, Bapak Srikawan Sarjana Seni, Bapak Rifki Adi Wijaya Sarjana Seni, Bapak Satrio Wijokangko Sarjana Seni, Bapak Lingga Wisnu Indarto Sarjana Seni, Bapak Hendi Prasetya Sarjana Seni, Bapak Giatno Ibu DRA Istunur Hayati, Bapak Varial Dava dan Ibu Tatik Wahyuningsih Sarjana Pendidikan. Kami persilahkan hadirin untuk nanti menonton pagelaran wayang tugas akhir oleh Ki Gading Pawukir Seno Saputro dengan pensupport tugas akhir malam ini oleh orang tuanya sendiri Ibu Agnes Widyasmoro. Dengan nama paguyuban pengrawitipun menika Warga Laras. Dengan pimpinan paguyuban pengrawit inggih menika Ibu Agnes Widyasmoro. Nggih. Sagung para tamu ingkang minulya, Bapak Ibu para tamu ingkang sutresna agunging puji, pangalembana namung kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Ingkang ngamurba amisesa sedaya titah sawantah ingkang sampun cinipta ingkang alam donya menika. Inggih awet tresna welas asihipun kula lan panjenengan sedaya saged lenggah pepanggihan wonten ing papan menika kanthi wilujeng tebih saking sarusiku saha siku dendaning Gusti ingkang Maha Suci. Kanugrahan mekaten kita syukuri sesarengan. Salajengipun sumangga sesarengan manungku puja mring Gusti ingkang Maha Agung, mugi acara wonten ing wekdal menika saking purwa madya ngantos wusana lumampah kanthi rancak. Ndedonga kawiwitan. Cekap matur nuwun. Acara selanjutnya untuk kami persilahkan yang kami hormati inggih menika Bapak Agus Suranto SPD MSN untuk bisa atur pangandikan di atas panggung. Kami persilahkan waktu dan tempat.
Semua kure. Out. Ya. As. Ut. Wah. Wah. Aduh. Waduh. Mati aku. Wah. Wah. Ya, macam ni. Loh. Wah. Oh. Oh. Ah. Aduh. Aduh. Wah. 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 Oh. Wah. Mati ini. Oh. Wah. Ya. Oh. Wah. Yo, pacuri. Ah, oh boy. Wah. No. Mati. Mati oleh. Loh. Wah, mati. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Good. Wah.
Wah. As. Wah. Wah. Ah. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara ya alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan gara-gara. Ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ana. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ha iya Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong mbok udute iki ditetek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Mong ki bar tok omongke nek iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyakan. Ah dudu.
Kepiakane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa, akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi lho ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono kae mubeng desa nggo gawe. Sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo wah macem-macem pokoknya mubeng desa. Ning poso ora? Ora. Ya penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali ya aku. Oh kae Mawawan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza nyuwun tulung Mas Reza nggih. Yo dalane tuwa. Alah ya ampun. Kire-kire. Wah, bot iki. Nah. Kok sih ndak wayangnya ketutupan. Iki lek ngomong saka kanca-kanca WL. Alambel. Sing demung dijaluki udo ciwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Lho. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Isine wah pokoknya jajan-jajan enak-enak iki. Enak-enak banget iki. Ana susu. Wes, iki kek kok mundur. Lah iki ana biru-birune mundur. Sik. Ora iso ora sedeng. Sikine wae ora apa-apa. Terus pokoke iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ya ana arep apa ya kayak menjelang puasa apa wis puasa ya kae. Pokoke dinehi baket duit. Wah. Paket ta. Oh, buket. Piye to? Sing bener sing endi? Endi to wo iki apa? Ati delekke. Wis ning matur nuwun kagem niki wau Lintang Pawukir Fans. Matur nuwun sanget sik wingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus lajeng niki sik kita walike sik. Nah niki TA Pak Lek kawan. Oh ya Pak kawan ngono wae. Lah biasane nang sekolah Lek. So tak guru terus wah pokoknya kathah banget banyak aku kira diurut-urutane sih. Lingga, Pak Kepala Sekolah, Pak Agus Suranto. Terus Bu Nunik, niku mengke ingkang minggah panggung. Wis pokoke ora ketang saklimah rong klimah pokoke minggah panggung mengke Bu Nunik. Kalih Pak Ne, kalih Pak Tri mengke. Pusane iki mau ampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak gugah sahur aku. Monggo Bu Nunik Pak Tri katuran minggah panggung monggo co disepoti co. Sugeng dalu Pak Tri. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, Pak. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Aku arep mbokongi pesinden iki dapat tindak kewalat. Kun sawu nggih Mbak. Ampun pasang walat.
Monggo Bune. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Nuni. Kula menika kalian Pak Tri menika menawi wonten kampus wonten sekolah. Menika panggilan akrabnya Pak Ne Robukne. Ah, niku. Rumiyin nek lari-lari sok dipacokke ya. Sing nyebarke hoak ya murid-murid kuwi kaya. Terus ngakrabke ngaten nggih. Pak Tri ngendika apa? Dalem? Oh nggih. Nyun sewu sepisan kula saestu ngaturaken gunging panuwun katur Mbak Agnes sak keluarga ingkang wonten ing dalu menika sampun kepareng kebiakan utawi gelar uji kompetensi kalian. Pilih ujian utawi uji kompetensi kalian SMKI kompetensi kalian seni pedalangan. Wonten ing taun menika taun ajaran 2021 selangkung menika siswa wonten 13 ing dipun unduh wonten dalemipun wonten kalih Mas Gading Pamukir nggih kalian ingkang angka kalih Mas Febri Kabib Rahmatullah nggih sini kok angel banget. Lajeng ingkang 11 menika pun adani wonten ing arena tertutup, arena terbuka ing Dhuwurwati SMK Negeri 1 Kasen Bantul, SMK Negeri Yogyakarta. Nggih. Nggih. SMKI utawi kompetensi kalian seni pedalangan siswanipun wonten 13 menika janipun menawi ingkang kelas 3 menika luar biasa bagus semuanya. Ming wonten aliran siswa aliran perdemitan, Pak. Nek pelajaran niku cat katon cat ora. Ya klebu gading bareng niku. Lang, aduh. Nggih. Waduh. Ning ora apa-apa, Mas. Sampeyan nunggak semi karo bapakmu. Bapak ini ngaten. Bapakipun menika adik kula kelas 50. Zaman semanten malah luar biasa Mas Gading menika. Menawi rumiyin Mas Seno menika kelas kalih sampun wani mayang wonten Wonosari, wonten Darang Kelgi, anggar mayang niku mesti ciliwik sikik. Nggih, kula ngetutke kok menika. Lajeng menawi bedanipun Mas Gading menika ling ngridik menika karo cewek. Boten. Oh padha. Karang ya ulang-ulangane solikin tadi ya. Nggih. Pak Tri. Nggih. Pak Tri. Nyun sewu Pak Tri. Nggih. Badhe mundhut pirsa. Nggih. Nai Mas Gading kalian Pak Senone bedanipun menapa nggih? Nai kula kok remen Mas Gading nggih. Nggih. Suarane niku jane apik ning ya rada keset kuwi mau dadi rung pati apik. Nek rada rajin sithik mesti tambah apik nggih to. Nggih. Ning kita nek kon rajin. Njlentrehke. Nek kon rajin iku rada angel. Mergo wis kelas 3 Ibu. Nggih. Pancen kelas 3 niku biasanipun lajeng menika wau aliran murid perdemitan niku wau. Cat katon cat mboten. Namung menawi secara kompetensi kabandingaken Mas Seno kalian Mas Gading. Menika langkung luar biasa Mas Gading. Krana menawi SDM niku sami. Fasilitas tentu lebih komplit sak menika. Warga laras ingkang seni junior menika luar biasa. Menawi Mas Seno menika isih nganglang jagat menika penabipun nggih penabuh ala dusun-dusun menika. Tesih pelayon tak ketunggone ngaten mantan menika. Namung menawi warga laras menika piyai atos-atos gending ngaten. Atos-atos. Tegesipun ora mbaleki gending ngaten lho. Nggih. Sakliyanipun atos suarane menika atos gendinge ora mbaleki gending, njaluk apa wae siap ngaten. Lajeng Mas Gading nggih langkung alhamdulillah syukur ngaten krana menawi Bapak rumiyin fasilitas menika agak terbatas. Sak menika panjenengan mung garing nglenggahi kloso gemelar ngaten. Gamelan wis siap, penabuh siap,
penabuh menika pun peteti halo ngoten wis mirisipun pun kabeh. Fasilitas tidak ada yang mengecewakan. Mila kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos dadosaken kuciwanipun ingkang ibu. Karena bapak menika pun wastani dalang cerdas. Menawi wonten ingkang ngarani Seno kuwi nek mayang ora cetha. Ya aja ora sala ora. Namung menawi kula ingkang biji dalang cerdas itu seperti Mas Seno. Karena dalang yang bisa membaca fenomena sekarang. Wayangi Solo kadang-kala ngaten blangkonipun Yojo, keprake Yojo ning kadang-kala sangkit Solo. Mboten napa-napa. Namanya dalang cerdas. Tidak membedakan antara Yojo dan Solo. Pun gabungaken itulah Mas Seno. Dalang cerdas di Jogja itu Mas Seno. Mila saking menika kula sak kanca langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah ugi buni nggadahi penggadang-gadang. Mugi Mas Gading Paukir menika langkung sukses. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Langkung laris. Amin. Amin nggih. Amin. Lajeng menika mangke rencang-rencang menika ugi nderek kados bapakipun rumiyin. Nguripi kanca-kanca menika. Lah nggih Mbak Tatin. Lah nggih klebu Mbak Tatin, Mbak Elisa menika le munggah dedel menika ya krana Mas Seno menika. Coba menika kanca-kanca menika ora ana Mas Seno ora nggih. Ora cetha. Namun karena wonten Mas Seno menika luar biasa. Kula hakul yakin bahwa Mas Seno itu swarga langgeng. Amin. Karena nguripi warga semanten. Sing biyen isih tobat ngaten, sakmenika cekelane do mobil kabeh. Omahe do apik-apik. Ngoten. Ora ketana sing kredit. Mboten napa. Niku wis lumrah. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dhateng keluarga Bagio Mulya menika, lajeng kanca-kanca pengrawit warga laras yang luar biasa, ugi kanca-kanca waranggana ingkang ndukung dhateng kiprahipun Mas Gading Paukir anggenipun uji kompetensi kalian. Gua pilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Patri. Upama kula nembang gandrung bununi mesti ya statis. Patri nyun sewu. Nggih. Menika ingkang menapa 11 lare dalang menika mangke lak badhe pun kepyaken tanggal 11. Nggih, 11. Nggih, wonten arena tertutup Dwarwati SMKI Ngayu Jakarta. Mangke live streamingipun wonten SMKI, channel SMKI. Monggo katuran mirsani utawi tindak rawuh wonten SMKI nggih sumangga. Ngaten nggih to Pak Tri? Nggih. Menika angkatan menika mila sae-sae sedaya. Dados selain Mas Gading itu ada banyak anak-anak yang ya minimal sama dengan Mas Gading. Ning nggih wonten langkung ingkang sae malih. Ning menika namanya belajar nggih. Dados wonten ingkang menapa mila wonten SMK ingkang angkatan menika mila sae sedaya. Dados nyuwun pangapunten menawi menapa anggen kawula piring mboten peranani penggalih kan Mbok Bilih sampun cekap nggih nanti ndak Mas Gading. Nggih. Selakan. Sepisal Mas Gading kula mung titip kondange SMKI sak suwitipun Mas Seno mugi panjenengan dedel ngoten nggih. Dengan ngisi pedalangan Ngayu Jakarta ingkang Mbok Bilih mangke kangge tepo palupi dhateng para muda panjenengan dados dalang ingkang misuwur ngaten. Amin. Nggih. Mbok Bilih ngaten nggih bunune nggih. Mangke ndak Mas Gading mboten tutuk anginipun utawi supados para pamirsa ugi puas mirsani Mas Gading. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sedaya panjenengan pamunten monggo pun lajengaken Mas Gading. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Tri, Bu Nuni. Pak Lek ajeng minggah mboten Pak Lek? Oh mboten nggih, sampun. Mas Lingga mbok menawi. Nggih.
Iki ya ora lali lho, Reng. Apa, Truk? Ya biasane. Biasane iki apa? Kirim donga kagem Bapak, kemalmarhum Bapak Kisna Nugroho. Wah, kuwi sing penting nggon kono kuwi. Ha iya. Ya ayo di Al-Fatihah bareng-bareng monggo ingkang ngrasuk agama Islam. Ingkang ngrasuk agami sanesipun kula semanggaaken Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Wis kaya ngono kuwi. Heeh. Kayak terus saiki arep ngapa? Ayo wangune nek gara-gara ya nganggo nembang-nembang, nganggo lagu-lagu. Ora ketang siji loro. Lah kuwi sing tak tunggu kan mau iki kuwi lho. Aku ki jan wah. Wah jan wis. Wis jan wah. Ayo. Gawe apa arepan? Lah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kanca kono sing turu, nah kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Uler kambang. Uler kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwa Lestari. Uler kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih.
Pun Mas. Arek keturon ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ha iya ya. Kara request ora? Ha iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik. Iki minggir ya. Ora nang kono. Walah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Orang ira. Sip banget kowe pisan. Orang ira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya meng aku meng kepengin wae orang ira. Piye maksudnya kepengin orang ira ki kepiye? Tembange ki lho. Orang ira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Gara-gara milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten apa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok.
wisan to ngene iki to. Wis jos wis sip banget ngene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah lah iya wis bener. Wis wae lek do tembang-tembangan wis. Nek senang-senang wis. Kalau wis bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ana kae nganti jemblong biasane wis. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo nderekke bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo bapak. Ayo ayo. Mulat moro Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mang pirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok sami ram sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permadi cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen Den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyeli pol nek dokon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe
sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune. Ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar. Nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar. Isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinterelan kawasisan Kakang Semar. Angler paningkang sinong wati gawe gelar narari ombak susutira pamuk sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nggih Den. Murid sing sae nggih ngaten niku. Nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari. Mboten numuk, mboten sumongah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Nggih Den. Tansah angudi saran bali-balan kono dirama kendang ablasikrang keploke senggae dadilan fantasi bonang datang gosen sinden ngerong bareng anut diramane bangsa amuti saran bali-balan tur anut dirama kendang ablasikrang keploke senggae dadilan fantasi bonang datang bosen sinden gerong bareng anut diramane Hey there. Subscribe to my channel.
And also press this bell icon.